warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati zatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sampal pinulak wonten majelis pengawasan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh dari akan pengawasan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami saged nampi ilmu kang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita mlaksanaken pengawasan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten pengawasan ingkang sampun tasih bicara masalah warak utawi wirai ingkang menika merupakan setunggalipun tandingan utawi ingkang saged kangge nandingi nyicalaken sifat tamak. Menika sifat ngati-ati utawi menghindar saking sedaya napa kemawon ingkang saged dados
dados sababiyahipun kula lan panjenengan sugih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kedah ngatos-ngatos dhateng sifat wirai menika piyambak. Ya terus kadang wong aku wirai aku mau mangan duitmu. Niku mboten sadar ungkapan ngoten niku piyambake membanggakan kewiraiannya, lupa bahwa sejatosipun napa sing saged dilakoni piyambake mati-mati menghindar saking perkara sak liyane Allah sing penjuru ati niku sakjane nggih pitulunge Allah piyambak. Terus akhirnya lek mboten hati-hati, mboten kelingan nek ngelmu ngamal pengertian tentang wirai, ngamal pelaksanaan terhadap wirai ini mboten disadari bahwa itu dari Allah. Pada hakikatnya tiang iki mahjubun bidurian. Yang itu berarti masih terhijab dengan dunianya sendiri. Masrufun bidakwan, dia sendiri masih diombang-ambingkan oleh pengakuan-pengakuannya sendiri, sehingga wirai utai sifat warak yang dimiliki menika tasih dianggap iki kekku. Nah, akibat saking sikap ingkang mekaten menika wa mirasul utawi hasil akibate iku ata'azuzu menjur gumedi terus kebablasan biasanya terus misalnya ngomongin ini sebenarnya naidulong terus kemudian mangsa dhewe suci dhewe terus liyane dhewe dianggap ora suci terus kabeh wong kita itu sak dunya ora nek sing bener diceduki wong ora salat ngalah najis. Sikap wirai sing kebablasan lali mboten sadar lek wirai itu sendiri pertolongan dari Allah kepada dia. Tapi setelah sampai pada dia terus dicekel diakoni ki wiraiku. Akhirnya wirai itu sendiri menjadi hijab sehingga secara tidak tersadari brojol sifat gumedi niku wau. Akibatnya itu yang ada sikap atasus di khalqihi rumangsa luwih gedhe mimpi makhluk Allah liyane wal istikbar lan nganggep luwih agung alam sendiri sak dhuwure sepadane dhewe padha-padha ndek tinggal sak jamaah rumangsane ndek sing paling wirai sing paling menonjol ketika ketepaan ndek dadi imam dia dingin dia repot, enak yang luang imami ini ngamuk dunia kiamat. Semula itu diwirai satu saya aku kau. Akibatnya dia menghindari sifat yang melupakan Allah lalu dia berhasil wirai, termasuk berhasil menghindari perkara subhat, berhasil menghindari perkara haram, berhasil, tapi secara tidak sadar dia kebrojolan, tidak bisa menekan sifat takabur itu sendiri, juga meneng-meneng yang baik syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wa enten pedoman wal akyas utawi wong sing cerdas, wong sing pinter iku ya tawarrauna padha menghindari sapa wong pinter-pinter menghindari an hadzal warak saking iki wirai sing musuh niku. Wirai napa istilah? Wirai performance. Wirai penampilan. Pancen secara syariat dia sudah teman-teman ya barang sing cocok mambu subhat moh tenang. Ya. Haram sumurung mesti ya kadang-kadang dia wis ngipini haram sakit hati-hatine sakit wiraine. Tapi ternyata piyambake suka niku enek perkara sing luwih haram niku takabur sing penjuru ati piyambake kelomberan mboten diurusi
Nah, wong sing pinter mboten purun kebujuk ngirai sing model ngoten iki. Malah wa istaizuna. Lan padha nyuwun pangreksa sapa wong pinter-pinter niku saking ngirai sing model ngoten iki. Wa waman utawi sapa wong iku lam yazdat ora tambah ilmu kelawan ilmu man wa amali lan ngamalan ora tambah ihtiqaron ing ngriman sami ino rinasuhi kedhi awak dhewe man wastiqaron lan kuwi mangsa butuh ila rabbi maring pengeran man di sapa wong sing tambah ilmune tambah amale ya, kok ora tambah rumangsa ilo pada diri sendiri ora nambahi butuh marang pangeran wa tawaddu'an lan ora nambahi anggap asor di khalqihi maring akhir makhluke pangeran bahwa mongko taifar iku halikun wong sing rusak mau dibilang balik jadi namanya tambah ilmu agamanya tambah tapi rasa dia merasa hina tidak tambah rasa dia bahwa dia malah butuh pertolongan Allah tidak tambah tawaduknya kepada sesama makhluk tidak tambah malah dia mencanangkan pokoknya selain golongan kita harus dibunuh dibasmi ya, ini kesombongan tidak disadari maka dia itu rusak artinya apa? Rusak dari dalam secara lahir atributnya mungkin dia lebih salah pengyawang mungkin lebih khusyuk tapi ternyata penjualannya digerogoti ketakaburan betul ngerti wa subhanaman monggo suci pangeran qata'a kang wis mutus iki disen pun mutus enggak masuk enggak dalam hitungan kafiran ing wong akeh minasolihin saking pira-pira kang padha saleh-saleh kabeh bisolahin sebab kesolehane solihin diputus an musrifihi yang benar sing dawuhke mboten musrifihin tapi an maslahatihim saking sifat kemaslahatane solihin artinya karena sikap kesolehan yang sudah menancap dalam hati walaupun dia sudah tumbuh kesolehan lahir kesolehan akhlak dia tidak mereken kesolehan akhlak ini bahwa ini kesolehanku itu enggak tapi dia sudah terputus gak wani ngaku itu gak ikut salah aku gak malu gak cetok api duduk api ini api ikut salah aku juga malu ini sawah-wayah moro-moro aku dipedot karo Gusti gak ditaruh itu film bisa ngelakuin gak bisa apa aku ini pula semarai kami bisa berbalik nangis padahal yang dijamin oleh Allah ini firalaka mata kodama minggambik Muhammad sebelum terus di Ngapura semua sekeliwat-keliwat dosamu kan sekarang teko terus tak ngapura kabeh gak bisa salah justru itu janji itu kami mati nangis berapa ini bukan Amerika lho ke Amerika lah soalnya tujuh karo sendiri ada saja karena sendiri kok siapa sih ngarep protes sehingga bisa sakit menggak betul saya aku dijarani Nabi karena Allah jadi diangkat Rasulullah utusan sawaya-waya SK Rasul itu stempel batal terus Abu Jahal Abu Lahab sudah di Rasul sekarang protes apa? Itu padahal Nabi walaupun malah terus awak-awakan soleh cik ukur-ukur kemarin ya gak? Kalau jenengan iso ibadah iso ngerti apa, ngerti halal jadi adik nakoni sidik-sidik ngoten mawon adik krungu pengajian tasawuf pengajian fikih kuru-kuru ngawong wah kaya kaya model ini ngantem yang ngalor ngidul saya terus dicabut karo Gusti Allah merendek
Nah, itu tahu kalau Kiai Barisesa semuanya diceritakan itu Tirasuwe ini kan jauh itu mau. Yang kesalahan itu sendiri adalah hadiah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu pula sebaliknya. Karena kotoa kaya oleh mutusaken sapa Allah sampai uang sing diputus niku mboten ngreken. Kafiran wong akeh minal musibina saking pira-pira kang padha gawe rusak kabeh. Difasadihim sebab perusahaan musibin diputus an mujibin saking pengeran kang mujibaken musibin. Begitu pula orang yang rusak-rusak itu walaupun asalnya baik. Mana rasa ini itu jadi mau gawe suwe. Ini minta no duit masjid. Mana kalau berusaha nalika dia dosa rusak ngoten iku krana pancen piye kali Allah pas diputus dari kesadaran adanya mujib, kesadaran adanya Allah Subhanahu Wa Taala. Sampeyan nanti ceritane Qarun ya. Qarun jadi duduk raja tapi saking sugih sampai diarani raja Qarun sampai saiki tinggalan ada harta karun. Iya tak? Itu asalnya itu yang marah terus pengikut setianya Nabi Musa, terus pengikut setianya Nabi Musa. Wah, Musa kan karena pun jadi pengikut setia Nabi Musa merasa ada tempat khusus di sisi Nabi Musa. Ya dia semacam nuntut pada Nabi Musa. Nabi Musa kuwi pun jangan jadi santri hantar. Ikut yang mana yang ini kok lupa kan maratnya gitu. Cukup kebutuhan gua. Mbok gua iki disukani rahasiane asma setunggal mawon sing kene nganggo napa istilah cara saat iki bintang subuh. Jadi menciri ini kalau nabi orang sang nolong. Insyaallah ini lek metu ini ya kuwi sing paling masalah. Tapi mboten to. Wong kula niki santri kinasih sampean, kula sugih lah. Saged kangge mbantu sampean perjuangan sampean. Akhirnya karena banyak nih, kalau misalnya wis dicap arep dadi wong cilaka. Misalnya dituru ya wis urutane sak karena ijazah itu loh, asma itu wahna ini Qarun pasti akhirnya disukani asma sing asma itu diwacak nih teng nopo mawon diwacak nih karo Qarun ini semasale orang berharga jadi berharga sampai digambar nih waktu kok diwacak nih asma ini bisa jadi emas. Waktu diwacane niku sudah dimutiara. Ya pantes kok terus akhirnya syukur banget. Wajar ya. Ini kan Gusti Allah. Lalu akhirnya ini malah gambar ini diwalat mitnah Nabi Musa. Sampai menjadi salah kitab Majalis Susaniyah. Majalis Susaniyah ini. Sampai suatu ketika karena sakit ketemu Qarun kalau Nabi Musa mereka sering ditagih zakat. Ini bergetan. Ini supaya Nabi Musa ini gak dimbel karo masyarakat. Qarun itu bayari wong wedok. Wong wedok dibayari karo Qarun. Wong apa? Zina. Dan zina karo bocah lanang. Sing lanang iki dibayari karo Qarun. Ini dibayari zina ge enak. Sampai akhirnya hamil sampai ada anak. Terus pas suatu ketika panjang pun wayahe bayar zakat, Qarun ditagih zakat kali Nabi Musa, kalau utusan Nabi Musa kandaknya kalau Qarun kandaknya Musa lagi belum bayar zakat tapi uji di sini sok tanggal saat ini anak mau dialog bisik karo aku nunggu panggung
Boleh Musa menang tak bayar zakat, Musa kalah bayar zakat. Hasil pas hari yang ditentang ini Nabi Musa untuk ketapat jani bila tunggu sholat ya Allah just mungkin ini usah turut tanah itu saya itu pas mendapati mulai acara di halap ini murah untuk yang wedok gendong anak koron pun demen wah orang wedok sih dibayar ini wow ajeng nuduh Pak aku meteng sampai dua anak ini Musa sih meteng aku ternyata bisa ngetes Nabi Musa ini yang itu buatan sudah ini gak wani ini kawan ini malah akhirnya ngomong apa anaknya dia dibawa dari karo koron ya langsung Nabi Musa juangka ini bedanya Nabi yang bisa karo Nabi ini diri Nabi Musa jengkel terus dungo tindakan Allah ini koron paring laknat dening Allah kajeng kalian Allah diparingi blesak banda-banda ini nauzubillah ya Nabi Nuh ini saking jengkel dakwah 600 tahun oleh wong rolas nak kiai sak niki nggih ngaji rekaman ngene sing ngono sak buat wong akeh ora ten lucu di sana nih Nabi Nuh ngaji 600 tahun oleh yang rolas sampai anak itu orang ngandel nah jadi kiai gak nulis rata-rata anak yang ini rata-rata tirakat mungkin Nabi Nuh ngajak iman yang ta'if yang temilati sampai gujar berdoa mereka Jibril sampai ngamuk ini sehingga Allah nanti kau muka ini layak lama kiai saya ini diantam berkat tidak murah-murah mulai pengajian gaya di berkat amplopnya kurang besok diundang nama iya sih ya dinyenteng-nyenteng ini luar biasa dan macam maksudnya ini benar enten karena jengkel ini didakwai ini tuan kafir ini sampai patah ini nanti sampai keingin yang bumi gitu sih ngawurin yang kafir-kafir itu cuma gak ada anak turun ya kafir-kafir tidak bumi kebukan yang kafir yang itu teko banjir ya kan ini Nabi itu terus kadang Nabi juga dipangkat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin aku orang itu seluruhnya Muhammad kejebut jadi kawasan alam tapi ini kan ini Nabi itu mentok betul kerja itu senyarak kanggo kaum ya nek ajeng niru tindak lampah Rasulullah semoga temui apa iki kata kula panjenengan aku krasa apik sithik rumasane liyane elek kabeh aku krasa dadi santri sithik ngono sing pangkuan dianggap itu neraka lho, ora usah rene-rene. Riya-riya barang ini jaluk ngapura. Ya, tenanan tak ada ngapura ini barang. Ini foto-foto nggak usah ngajar. Juga kebebaan nanti orang sadar, saurnya poso biar karo-karan kelakuannya bisa poso gelem melok terawih. Ini kober ngomong. Ana terawih biasa ini berfoto tidak mulai balik tuh semua. Bukan dia gak dosa, jenenge wong ngene dosa. Iku, mana hati-hati, dituruni kesalahan dening Allah, itu aja cepet-cepet dilakoni. Ya, itu dan dibalekne teng Allah, aku ora melok duwe kesalahan iki sing Gusti Allah aku mung kedunungan. Mulane Nabi selalu ndonga setiap hari Nabi mas istighfar minimal ping 70. Padahal mesti jamin di ngapura dening Allah. Allah kesenipun Syekh Ibnu Athaillah rahimahullah dipendawakan fasta'in billah pun betul enten sing kena tinggu piandre lagu-laguan keselamatan kejauhan dengan Allah fasta'in
mongko nyuwun perlindungan sira billahi kelawan Gusti Allah. Innahu sak temene Allah wa ya Allah iku as-sami zat kang midanget al-alimu kang midane. Qala gawe sapa Syekh Ibnu Athaillah sanjur mongko menamena sapa sira. Pahamakallah muga-muga Gusti Allah paring pemahaman ka ing sira sapa Gusti Allah paring pemahaman sabila auliya ing dalane pira-pira kekasih Gusti Allah. Mana muga-muga paring anugerah sapa Allah. Gak nati-nati diwaca man malah bingung. Mana muga-muga paring anugerah sapa Allah alaika ing atase sira. Paring anugerah bimutaba'ati ahibbaihi kelawan niru kelawan nirokno kelawan melu pira-pira kekasih Allah. Diparingi anugerah, diparingi paham hadzal wara'a ing iki sifat wirai sing sejati sing ora sampai wirai sing dadi hujat, wirai sing kadang-kadang sifat wirai ini niku krana nyalon soalnya dia itu sedo dan sing dadi mursyid aku mulai saiki aku tak bersikap wirai. Enten lho itu yo enten. Iku sing saiki Imam Masjid sing saiki wis rada sepuh men loro-loro ae. Nah, aku tak bersikap wirai mulai saiki ora gelem nglakoni haram, ora gelem nglakoni syubhat soleh. Kiai sing minami situ sing diangkat dadi imam ben aku. Wirai itu wirai hijab. Nah, wirai ini para aulia, betul. Wirai ini para aulia itu menghindari segala sesuatu selain Allah. Ya, alazikan zakara kamu mikir ing wirai sapa Syekh Husain radhiyallahu anhu. Hal kana yasini fahmuka ila misli hadzal naw' min al-wara. Hal kana ini hanya ditakokno hal kana iki longko wae. Hal kana ana ta ana iku yasini bisa tumeka apa fahmuka pengertian sira ila misli hadzal naw' maring sepadane iki macem min al-wara saking wirai. Ana para ana ta ora ningali sapa sira kaula ing dawuh Syekh dawuh apa dawuh qadim tahabil wara'u ilal akhdhi minallah wa 'anillah wal qawli billah wal 'amalu lillah wa billah 'ala bayyinatil wadihah wa fil basiratil fa'iqah. Jadi puncak notok wirai ini sing ahli wirai ini kadintah teman-teman wis notok tumeka biring kelawan yang ahli wirai sing diceritane Syekh wingi niku biring kelawan kabeh apa sing wis tumeka notok alwara wirai ilal ahli ngarap. Jadi sampai wirai ini sampai pada tingkat al-ahli ngarap minallahi langsung saking Allah wa anillah lan saking kawasannya Allah wal qawli billah lan ngucap bareng-bareng lawan Allah wal amali lillah lan tumandang krana Allah wa billah lan bareng lawan pitulunge Allah ora menyen tapi alal bayyinatil wadihah ing atase bayyinah bukti al-wadihatikan pertolo wal basirati lan mata hati al-fa'iqatikan luhur sing blas mboten ngreken mboten ningali saliyane Allah Subhanahu wa taala. Fahada mongko utawi iki wirai puncak. Wirai puncak sampai wis ndek upama nampa kok Allah lek wawah ya iki krana Allah sing perintah bondo sing tak wehne ya sangka Allah wong sing tak ya kawulane Allah upama iki ketok apik iki sakjane ya apik Allah iki piye blas ora kumanan
Ora kumanan yang panjen ora milik kumanan. Wirai sing ngono kuwi waya ku waraul abdal. Wiraine pira-pira wali gagal. Nek sing ketiban dadi wali, nek sing ora dadi wali minimal wasiddiqin lan wiraine pira-pira wong sing jujur kabeh marang Allah Subhanahu wa taala. Wa waraul munqati ora wiraine wong sing kapegotan kabeh. Kapegotan itu terputus jalan menuju Allah. Allah bidang masa akan cukul apa wirai cukule ansu izan saking suuzon. Lah wirai itu wirai berawal dari suuzon. Suuzon. Pemuda ini ora iso nyelametno aku. Suuzon. Wa ghalabatil wahmi lan ngelindungi kecurigaan. Jadi wirai sing berawal dari kecurigaan, wirai sing berawal dari suudzon, nikulah sing nyebabno wong terputus. Intaha wis rampung. Gawe Syekh Ibnu Athaillah. Wa inama uradna ing pestine nekakno sapa ingsun Syekh Ibnu Abbad. Hadile ma'aniya iki pira-pira pengertian. Waidai karo tomak hahunang dalam kene-kene bab oleh ku nekakno tak gawe utuh kan memang nukilan to niki utuhne mergo takmiman krana nyampurnakaken lil faidati maring faidah al muta'alliqati kang berhubungan dikalani sahib tanwir kelawan dawuhe Syekh Ibnu Athaillah kang nyusun kitab At-Tanwir. Terus nanti mengkau nilwara muqabilan litama. Jauh terus nanti jauh rupanya jauh mengkau nilwara saking anane sifat wirai iku muqabilan bisa nandingi litamai maring toma. Nah ajeng diterusne kedawan keterangan ini nggih. Dirasa saya Ibnu Abbad sok tak tambahin menjadi jauh sengguri ya saya tiran bakal teko nek pengen yo ngajine terus ya saya tiran bakal teko apa mazid bayanin tambahane keterangan pihak yang dalam taijai wirai di maujin dalam panggonan bab ansada kang luwih patut luwih pantes min hadza tuminna saking iki bab tomak Indah kaulihi ana sambinge dawuh Syekh Ibnu Athaillah dawuh latamud dayadaka ilal azzi minal khalaiq ila akhirih. Latamud aja nyelonong apa ya buka tangan sira nyelonong ilal azzi maring ngalap minal khalaiq saking pira-pira makhluk ila akhirih kemuka maring akhire dawuh. Nah, nek pengen jelas ya, tandur engko ngalano sapa sira ing dawuh iki ing dalem tandur engko ngalano sapa sira iki ing dalem dawuh. Berarti sik pentingking kapan bro? Ya saya tutup niki rekamane sampai pirang kaset yo mbuh. Niki bon. Intine langsung datang awal persoalan. Terus menawi kita pilih dawuh sing sakderenge Syekh Ibnu Athaillah ndawuhaken soal napa soal tomak iku ndawuhaken soal nur ya soal taat sing metu sangka awakmu ya aja bunga. Iya nggih, sekalian nggih. Nggih. Dadi aja bunga lek ana taat. Krana taat kuwi metu saka sliramu. Jadi lek kuwi duwe penganggep taat ngamal apik iku metu saka sliramu aja bunga. Tapi lek kowe duwe penganggep taat kuwi metu saka Allah banjur nempel
ning awakmu. Nah itu dunia. Nah, itulah namanya fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Lajeng niku sedaya anggapan-anggapan ngoten niku. Niku sakjane napa to kok wong niku dikongkon napa mutus ngoten niku kok angel to napa. Mergo sakjane enten penyakit sangka njero sing jenenge penyakit tamak niku. Mergo lek aku kok muni aku wis dadi wong apik ngoten. Iku terus kena tinggu aku labulan ngoten lho. Kalau gampangane aku saiki wis duwe jagat, duwe jas, jenenge jas kekiaian. Nah, kekiaian kula niki kena kula nggih narik perhatiane wong. Jadi kula rumangsa lek sifat kekiaian, kesalehan, kok umumnya kiai itu kan saleh. Niki mungkin terus kula nampun kula akoni, kula dakwah, kula akoni lek iki kiaianku, kesalehanku. Ya, niki mungkin terus di harapan-harapan kepada selain Allah, kena tak ngerangkum dukungan, perhatian, kayak menawa tahun 2009 pemilu aku terus nyalon jadi anggota DPR oleh dukungan, dan itu bisa kepikir. Dan itu awalnya saking biji tomat. Nanti dia ini, jadi cabang-cabang kehinaan. Cabang-cabang cabang-cabang kehinaan itu ngeremboko. Kalau saya ini cara bahasa Jawa ngeremboko itu berawal dari biji dan benih tomat yang ada pada diri kita sendiri. Jadi lah itu mau dengan tentang tomat yang penting. Ya wani loh, aku gak ngelak ini wani. Ya, wani nak tomat ini terus malah selengke, ngerti selengke? Selengke ini wah, digulai bahasa Indonesia ini anak lebih selengke. Selengke, mara-mara yang itu asalnya anugerah dari Allah, mestinya itu alat kendaraan untuk syukur kepada Allah, salah arah. Itu dipakai alat untuk ngeruk keuntungan duniawi. Sing akhirnya saat jamin dia harus mulia, mengkrono anak ketamaan, keinginan kepada selain Allah, maka dia berani menghinakan diri kepada orang yang diharapkan. Termasuk dia menghinakan diri di depan masyarakat. Walaupun kelihatannya dia lebih mulia, tapi sakjane dia hina. Berkenapa? Dia paling lebih ditinggal uang. Ya, iya, itu dari jamaah, jadi imam kan moro-moro makmumnya karek sebaris, moro susah pirang-pirang dina. Iya, terus mulu nanti ini ya, butuh latihan merak tomak nih wow, moro-moro jin rekaman dari Yasin nggak sempet tomak uang 5 nih susah loh. Ya, lek butuh latihan merak tomak nih. Lek latihan merak tomak langsung aja senjata wirai sing bener. Di santai-santai mawon loh. Ora tekan belum raja tahu, ngono lak jane. Tapi yo wah ngelak enggak. Wah kalau sing rekaman kurang ngono terus malah diumumne lewat radio. Ben teko akeh. Jadi apa perlu ya nek dipikirne. Wis bono lah, nang iki salah ketok kono wis ban. Bon. Lah terus munculnya tomak ini gak jauh masalah yang tinggi. Kok uang ini kok kegeret sampai duit tomak ini asalnya yang tinggi. Diteruskan dari Syekh Ibn Athaillah, maka data syai'un mislil wahmi. Maka orang bisa nuntun ini ngerti nuntun jahat kain sirah apa sayun suci mislil wahmi kan kaya nuntun waham itu mah mungkin waham itu apa mungkin ditulis nih
Tapi caranya ini tidak gak paham sih komentar ini. Ini cara teorinya balaghah namanya taswik. Taswik. Sing ngrungokno ben bronto. Ben kabeh penyembang itu nggih. Orang yang dijujulo ben mentani. Alwahyu ini keterangannya alwahyu utawi sing diarani waham. Wahyu amrun adamiyun perkara sing bangsa ora ana tapi dianggap ana. Tinggalnya contohnya waham ini. Napa to yu kowe ora gelem melu jamiah tahlil. Napa to yu? Aku sing apa to? Aku lek maca Fatihah iki urung fasih. Iku dilokne wong. Nek ditakoki, apa wis yakin lek dilokne wong apa peristiwa dilokne wong iku wis enek apa durung? Enek. Durung, berarti ora ana lho. Ora ana tapi dianggap kaya ana. Lah iku jenenge waham. Sampeyan asale teng dia, mara dituntun. Iya istilah dituntun ora ana perkara sing nuntun awakmu sing mandiri tuntunan ngungkuli waham itu gak ana. Kenapa sampean kok kena dituntun cara nek gambare ngono enten nyawa sendet terus sampean dituntun dijak teng pasar. Kok omah kok dituntun kok manut men ora gelem budal ning pasar niku sing nuntun sampean apa? Mereka dua dugaan koneng pasar aku oleh jati. Menantang jati ini. Benar. Nah kok mbok pahami? Mbok menawa lah. Cuma mbok menawa ini lah amrun adamiyun. Perkara sing ora ana. Tapi karena dianggap ana, iku wis mampu nuntun wong. Nah, betul lagi. Ini kenapa tak? Ini kok bisa mengikat teh 40 dina. Kok rela sampai awakmu kuru jegret ini apa? Mereka duwe dugaan. Lek mari kiko, aku harap sugih dadaan. Wujudnya sugih dadaan ini pun enten apa dereng? Ana, ya ta, amrun adam. Tapi kok mbok parani. Kok mbok parani sampai oleh memoro nganggo liwat nyutet 40 dina iki. Kok kuat nempet kok gelem dituntun merono iki. Ini sing nuntun sapa? Dugaan. Dugaan. Lah sing jenenge amrun adamiyun. Waham amrun adamiyun wa utai amrun adamiyun iku bidul hakikati kosok balene hakikat al-wujudiyati kang bangsa nyata wujudi sing jelas ana bukan sing saiki lho sing mende urung ana sing urung ana pandang urung ana mbok peksa engko ya tambah jenenge engko ora ana. Ngoten. Iku walian kali sing waham niku wae. Nah, wa nafsi utawi nafsu. Nah, niki persoalan jadi mriki iki. Wa nafsu utawi nafsu anati satu kan isih nakis, isih sudo, isih asar. Nafsu paling jek, nafsu amarah iku inkia dia utawi tumbuh nafsu nakisah ilal umuri maring pira-pira perkara Allah niatikan bangsa ya iku narani bangsa panyekro-nyekro sakniki wahmiyah sing namung sekedar napa
halusinasi napa-napa lek wong saniki ngarani. Paminto-minto al-bati kan gampang ilang. Iku asat dunia banget. Ini dia tinimbang saking tunduk nafsu, tunduk ila haqaiq, maring pira-pira hakikat as-sabitati kang wis tetep. Kenapa? Kenapa kok nafsu lek dikongkon apa nguber perkara sing isih kira-kira isih menawa sing iku gampang gagal kok semangat banget dibanding karo nguber-nguber perkara sing jelas-jelas tetep napa lho ganjaran swarga ini harus jelas tetep sing dawuh Gusti Allah di Allah niku sing kuwasa lan sing cerita itu sing gawe. Lak pun jelas kan. Sing kira iku sing gawe. Kok ora katek kudu miber. Tapi lek sing cerita iku duduk sing gawe kok malah sampean semangat. Kan lho Pak. Sama sampean iki pokoke anggere sampean rabuk sakmene kintal ya. Per hektar itu metu sakmene. Niku iki kan ngetokno biaya gitu ku rabuk itu semangate ora karuan. Tapi lek dikandani anu lho Pak. Duit sampean ini 1 juta ini sampean jariahnya kan di masjid kan langgar langsung jadi bangunan swarga sekurang-kurang triliun regane. Ini rapatek nyantol. Kenapa panjen kula panjenengan rata-rata lan dadi gawane wong nafsu niku nafsu nakisa. Nafsu rendah sing mboten patek paham kali sing bangsa haqaiq ngoten iki. Sebab napa liwuji diri munasabah. Karena wujudnya persesuaian baina antara nafsu nakisah karo umurun wahiyah. Nah, sebenarnya barang ini orang kecandra. Nafsunya ikut nakisah iso ndak. Niku lak gitu bisa tak? Ora tok niku lak yo tambah rato. Sampeyan ajeng kesah teng Surabaya. Mongko awake sing teng Blitar. Napa sampeyan iso tok Surabaya? Betul tak? Jadi kita kan jenenge Surabaya cek krungu jenenge tok. Kan tok niku mboten iso, wong pancen iki urung tok kono. Tapi lek wis duwe pengertian lan wis tau rono niku jenenge tok. Niku jenenge nafsu sampean wis dadi nafsu sing dawa. Mergo iso ngatukno antarane awak sing ning Blitar karo keadaan Surabaya sing adoh niku iso tok. Tapi lek sing yang sama nang pembawane sampe sing setahun ning Surabaya. Pembawane sing omahe desa ora tau urus Surabaya, iki dikon mikir dalan tol, kebun binatang, tuku pahlawan. Mboten tok. Muga mboten enten persesuaian. Nek sing nafsu nakisah niku ngertine kan. Mangan sing ngekeki mbok bapak. Mesti didelok-delok iki. Nyatane arep iso mangan enak kudu nganggo dhuwit iku kok nyambut gawe. Nek ngono bisane aku penak kudu nyambut gawe mongko penggawean angel. Berarti aku kudu golek gawean. Mongko sing duwe penggawean sing iso ngekeki penggawean lan sing iso mutus penggawean iku bos-bos sing duwe akeh-akeh. Ngono aku kudu nyuwun marang sing duwe penggawean iki. Wah. Nah, wong wis tamat kuliah terus krana duwe paham nek bar kuliah engko aku iso dadi ngene akhire nggawa stop mat ben kantor diparani ben kantor ditawak parani tibae jawabane tidak ada lowongan. Iya Pak? Tidak ada lowongan. Akhirnya terus jakete niku sampai lungset panas banter bar ditolak saka kantor. Dhek arep ning warung randuwe duit. Sigare lungguh ning trotoar. Iku es gelasan cilik niku duwe karo Rp500. Delala sing bingung niku enten
suket niku nyelet teng celana tapi dia mlaku-mlaku neh ning kantor neh kemarin ning kantor lusuh wong ngono ya ora ditampa kaya lagune Iwan Fals ya sing tau ngrungokno sing tua-tua ora paham apa Iwan Fals enten lagune niku gara-gara wahyu niku wae itu banyak lek tesih nafsu nakisah niku enten munasabah jeneng ndak ya sing dipikir ndak. Ya. Nek sing iki kula aturke lek wong niku alame si alam nekeran alam layangan. Ini sing matok enten pikirane ya layangan nekeran bangsa ngoten-ngoten dituku sing bangsa kedudukan kesempatan persaingan antara elit itu mboten paham. Mungkin paham, tinggal ninja ana bocah sak menene enggak ada putra nih, sing iki umur 5 tahun, 6 tahun sik dolanan mobil-mobilan. Ini dua TV diperhatikan mobil-mobilan. Telepon sing sering diomongin ayo. Bu nek teng pasar kula sampean tunggas ke mobil-mobilan ini semua teman ya. Ya, sebab ini mulai umur sekitar 12-an, 20-an. Sing diomongno cewek. Iya, jadi tiang itu nafsu alam mobil-mobilan itu betul mungkin dua cita-cita tentang cahaya ini betul mungkin. Terus sing kakane sing umur 20 nampa surat kok pacaran dia hebat tenan. Lah sing atiye sing berdebat apa lho Mas? Iki lho kok pacar apa iku tak suka itu temen iki. Ini tasirnya dicek kertas semua orang berharga menurut asli sing umur 5 tahun 6 tahun tapi jadi sing ngerti soal pacaran kertas semua sing jadi surat ucapan selamat ulang tahun untuk dikau sayang ini sangat berharga ini berkena orang sayang ini wah luar biasa berkena apa wis alami wis tok mriki. Tapi sing cah cilik lan mantu ini. Ya lele iki aran banget lho. Ala ora kanggo. Ya enggak malah disuai. Tapi lek sampean tuwi kapal-kapalan, mobil-mobil sowet nang turu di keloni kali. Nggih, pancen alame lagi alam sakmono. Mungkin malah wis andure nang bondo wis nyekel. Boyo wis duwe, mulak kepengin nguasani. Wis nguasani kok arep leren iki pengen berkuasane ora leren piye. Terus nek wis nguasani iki pengen sak ASEAN pengen sak Asia pengen sak dunia. Sak dunia keturutan pengen ben gak mati. Iki ngono ya. Ini padahal itu tidak mungkin. Padahal nanti munasabah yang itu munasabah persesuaian suasana. Ya boleh berarti zaman jajal ya, zaman cangkruk, minggu-minggu di terminal. Juga sing gampang ditekani uang macam-macam itu di terminal. Uang apa uang itu? Survei itu. Omong-omongane bakul asongan di terminal. Kalau omong-omongane maklar penumpang, mungkin kalau omong-omongane sopir bus, niku tinggal sehari ku wong ternyata niku dhewe-dhewe, obsesine dhewe-dhewe, cita-citane dhewe-dhewe. Padha-padha arep ngadepi riya. Senasongan arep-arep wis pokoke riya mesti rame aku arep betul tak tambahi modalku ngene-ngene. Wis tak niku sing diomongke tentang asongannya itu. Mungkin sing maklar penumpang. Pokoknya kalau riya ya guys, ketelatan kendaraan bengi. Wis arep ngono tak regani 3 kali lipat pokoknya. Itu pikirane. Nah, nek sing sopir mboten. Wis pokoke aku wong tus wae ndak. Ya aku kok njaluk bonus THR ning juragan yo kudu ndak. Padahal padha persoalannya arep ngadepi riya. Ning krana munasabah beda-beda. Niki mengke sing itu beda-beda. Wahamnya berbeda-beda. Waham sing jadi penonton nafsu nakisah
mergo sing disawang lingkungane sik bab dunya terus niku dicukno sing bangsa akhirat gak sesuai, gak nyantol. Ngene ra tek kudu marani. Ngoten persoalan ini. Kok apa malih kok terus dinggahno neh. Akhirat itu ora penting, sing penting sing di akhirat. Gusti Allah ora nyantol. Mereka betul-betul nonton channel ini kok. Kemudiannya ora cocok. Sama gini radio AM yang boleh gelombang FM ora nyaut. Sosok semua tak mau. Mungkin paling siaran sing ditompo ya siaran AM. Terus dikengken nyaut ngene frekuensine kepolisian. Ora nyaut. Kemudian terus sing diarep-arep dhek pengen kebuka kaya kebukae pesawat TV. Sing sak gambare jelas, suarane jelas. Ya, tapi pesawat sing dhek duwe pesawat radio. AM pisan batune mendhi pisan. Terus ceklekane potensine wis nayel kok. Niku ning radio napa teng TV enek siaran ngono 1 miliar itu karo ngono nek ngono survei membuktikan orang jadi orang nyantol ini gak tok mungkin ngerti gotok jadi wajar ya kalau panjenengan artinya wajar itu kalau panjenengan dadi menungso karena latihane sak durunge paham sak durunge sempurna akal niku ngerti nih guys, dolanan, bangsane kesenangan wadah duniawi niki, ini bangsa dimingi bangsa ganjaran akhirat, apa kayak kudu? Sing diangen nih bangsane sing bangsa kepenak wadah niki mawon. Mulane niku sing nuntun kula panjenengan. Nah, Gusti Allah mboten kersa sak jenenge niki, pengen menungso kon munggah. Mulane dikabari lewat utusane, dikabari. Aja ning kono kuwi tok, iku apus-apus. Diri mana jadi akhirat ngoten kira niku mungkin kalau panjenengan sedaya lek duwe nafsu iso ningkat supaya saged nangkep gelombang Gusti Allah sing langkung nginggil malih sehingga ngertos kejelasan dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kami dengan sesalaman Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala Abdullah tabaraka wa sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah fi ma'amahu wa yukafi mazida wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.